pose with the bands. Pose with the pose with the pose with the bands. Pose with the pose with the pose with the bands. Pose with the bands. Pose with the bands. Ini gua lagi mau coba tok sibuk tenan. Healing, salah gue masa iki. Mending gue nyapu wae ki nang sekelase. Bareno ya, aku lagi sini. Kowe wani nglawan aku. Delok aku lambimu koyo ngono kok wani-wani nglawan aku. Lihat, cukup balekno bukune Ani. Aku ki sono ndek urusan karo kowe lho, Tra. Urusan iki karo wong siji iki. Aja milu-milu apa sih? Ora ana urusan pribadi ing kene. Ani wis ora ganggu kowe. Aja jeneng remehke wong liya. Kabeh padha ing ngarepe Gusti Allah. Balekno. Nyong kita baleke. Ingat ya, urusanku karo kowe ora rampung. Ani, kowe ora apa-apa to. Aja digatekke ya. Matur nuwun, Tra. Sugeng siang, Pak. Nyun pangapunten ganggu wekdalipun badhe matur sekedhik. Oh, kami lanjut loh. Ngomong-ngomong, sekarang udah gede. Monggo aja matur ngomong. Ngeten Pak, wonten kelas liya asring sanget nindakaken bullying dumateng Ani. Ngelek-elek rupane, Ani dados kuwatir lan ajri sanget. Bapak sampun besok di lihat niku bocah pancen perhatiane jatuh. Tapi bapak boten akan itu pun bakal parahku bapak tuh paham manggil ya bagi bapak bukan kaki kecil. Betul, Pak. Aja makin Boten salah khawatir nak Amilan Citra sanggup matur lan jujur. Menika sanggup dados tugasipun kula minangka guru kang njaga keselamatan kenangan lan raos amanah para siswa. Ani kowe kedatangan sampani lan boten kedah pergi. Nggih Pak, kula tindakaken. Nuwun. Niki Pak, liya sampun rawuh. Nggih, matur nuwun nggih, Citra. Nggih. Jenengan saged balik wonten kelas malih. Nggih Pak. Nah, saiki monggo lenggah nganggo kursi. Nah, ya, bawa badhe tawang nganti sae. Napa jenengan nate ngelek-elek kancamu? Nyuwun sewu sanget, Pak. Kula namung guyon ya, Pak. Kula mboten nginten nek semisal menawi Ani niku dados loro manah. Iya, guyon niku saged dados swara. Nah, guyon niku nggih ana wektu lan tepate dhewe. Lah nek sampean ngelek-elek rupanipun kancamu iku mboten trep kalian tata krama. Nggih, Pak. Kula nyesel. Kula mboten badhe nglampahi malih, Pak. Nah, Bapak remen kalian panjenengan kurang ngakoni kalepatan. Menika tedah bilih tindak dipun panjenengan ingkang saged dipun bimbing.
Mangke Bapak nyuwun panjenengan nyuwun ngapunten kalih Ani. Nggih, Pak. Nggih, Pak, kula siap lan badhe tanggung jawab niku, Pak. Apik elingon ya sekolah punika papan kangge sinau bebarengan. Mboten kangge nglarani kanca menawi panjenengan ngajeni liyan. Nggih, Pak, matur nuwun sangat kula dipun paringi pitedah, Bapak. Nggih, saiki monggo panjenengan wangsul dhateng kelas, Bapak pitados panjenengan saged dados bocah ingkang sae lan Londo wis mulai kok raimu katon nyongso ono apa? Boten menapa-napa Bu, namun saya seketik. Ani, ibumu wis tua, wis ngerti urip. Yen ono opo-opo matur marang, apa liya goda kowe meneh? Nggih Bu, iya tansah ngelek-ngelek kulo isin Bu. Ani aja isin lan minder. Endok kowe iku anak asing kuat lan apik, ora perlu wedi karo omongan wong liya. Percaya dhewe wae. Ibu yakin kowe pasti bisa. Nggih Bu, kulo badhe wani. Ani, aku njaluk pangapurane ya. Aku tau ngelak-ngelak iku. Aku nyesel banget saiki. Ora apa-apa dia, pengapurannya kau yang gue kesalahan. Matur nuwun nggih, Ani. Amanat saka cerita iki yaiku supaya kita ora gampang minder lan isin amarga omongane wong liya, nanging kudu tetep percaya diri lan wani mbela awake dhewe. Wong tua lan guru duwe peran penting kanggo menehi dukungan lan semangat marang anak supaya tetep kuat ngadepi masalah. Kejaba kuwi tumindak guyu, ngece lan nindes wong liya iku salah lan kudu ditinggalake amarga bisa ngrusak perasaan wong liya. Keberanian ati sing kuat lan pikiran sing becik bakal gawe urip menyang masa depan sing luwih apik.